Watak weton Senin Legi miturut Primbon Jawa, kapribaden sarwa. Weton Senin Legi adhedhasar buku Primbon Serbaguna, anggitanipun Gunasasmita, gadah cacahing petungan utawi Neptu Songo. Secara rinci, Senin duweni nilai sekawan lan Legi nilaine gangsal. Miturut Primbon Jawa, wong sing lair ing weton Senin Legi duweni watak tenang. Pikirane lan tumindake tenang banget. Dheweke uga kalebu wong sing duwe watak tenang lan ora muluk. Ing bab rejeki, wong kang lahir ing weton Senin Legi iku wong sing kerja keras. Primbon Jawa ngendika Senin Legi kalebu satriya wirang. Dheweke tabah ing kasusahan sing diadepi. Pramila piyambakipun ugi kalebet ing kategori dadi kayu ingkang tegesipun tansah pinayungan rejeki lan kamulyan. Ki Hudoyo Doyo Dipuro wonten ing Primbon, com ngandharaken bilih tiang ingkang lair ing dinten Senin Legi menika gadah hobi keliling donya kanthi fisik saha intelektual. Jare Ki Hudoyo, wonge seneng padu nanging dudu antagonis. Amarga Senin Legi nduweni kapribaden sing sopan lan cemerlang. Saliyane nduweni sisi apik, weton Senin Legi uga nduweni kekirangan. Primbon Jawa Sabda Pandita njlentrehake sipate wong sing nganggo weton Senin Legi. Wong lamun lair ing dina Senin Legi, watake in lanang busuk rada kurang pikir, in wadon sedengan barang pikir, lumrah ing sanak, tulisir tanujo ing Primbon Sabda Pandita. Mangkono andaran ringkes babagan watak weton Senin Legi. Muga-muga migunani.